Buat video enggak? Wes. Mau jalan ya, Pak ya? Iya. Kamu petan ya, cari tuma ya. Cari kutu ya. Cari tuma ya. Apakah ada tumanya? Mbak petan, Mbak. Ya Allah, Mbak. Iya. Aku ingat di warna gue rasanya. Semuanya monyetnya gitu. Pernah nanti aku minta. Iya, iki lah aku video sing petan-petan. Tiga. Iya, iki. Eh, Mbak, kacuke ketok lho kacuke. Ada kuwi lho kacuke ketok kuwi lernia sampean. Kok iso enek kok enek metil. Iya, metil kok nang bone sae. Wes. Maksudku cuma kayak gitu doang lho. Yang cilik, Mbak. Enggak kelihatan panjang dikit gitu. Ya gak ngaceng. Ikan anak. Eh, ya lo lali. Enggak jadi suara ya. Suaranya enggak dipateni ya. Ya Allah, Gusti, ya Allah. Kayaknya cewek jati ya kan. Kayaknya banyakkan cewek daripada laki. Eh, lucu lah delan tau. Itu yang satu lagi menghadang lewat. Itu diam aja yang dipetani. Ya lo, Mbak, merem, Mbak, yang dipetani, Mbak. Merem lah kok. Kepenaan kayaknya. Hati-hati lho, ndak rame mung direbut. Sing lanang medeni. Metanine. Eh, enek pendile ketok. Mbak. Mbak. Sing ya Allah kok lucu toh, Mbak? Sing meneng wae gentenan. Ya orang lucu banget ya. Maknya itu ya, kayaknya yang kecil anaknya itu yang dicium, Mbak. Ora, anu mang gigit kutu. Eh kok lucu toh, ya Allah, gemes. Gigit. Sumpah gemes. Iki engko lek nge-share videoku dipateni le suarane ya, soalnya nggih, Bos. Kok dembunya tadi? Pe ngerti nek kowe suarane kowe, ora ngerti. Wes, wis mari lek petan. Oh, durung, Mak. Kok tak ora pesahi lek. Mereka tuh minta lagi gitu ya. Eh, trepoin lek dipetani, Mbak. Aku ya gelem dipetani. Merem tuh, merem. Merem dia. Kayaknya udah ngeleh ya, ayo. Sosoknya kayaknya ngerti ya, dia wong telu. Ayo, kita bertiga. Eh, iya lah, dia bertiga. Wis, mbak, kok tuh urung, dok? Urung. Cinta lu, apa tuh, dok? Gue terus baru, kok tak. Wah, selalu. Wah, lah, wis, lungo. Iya, apa, gak ada yang. Orang apa penting, kok video ini kok tak edit ya? Nganu, tak cekrek. Di screenshot. Di screenshot. Asin gombar. Kan iki dipoto wong telu to. Heeh. Oh ya bener. Yo alah mesakne anake iki. Yo alah. Uwe. Yo iki bapake. Yo alah, rupane kok sapa yo? Kembone. Anake kaya sapa? Ketek kok renek mirip-mirip kabeh mirip kabeh yo. Rupane poto. Iki anake iki mirip bapake apa mboke? Ayo ayo ngaku. Enggak ada bedanya. Yo lho iki lucu banget iki. Tapi kok ya sadar enggak kuwi pacarmu ngono? Melas. Ya ora. Kok gek-gek ilang. Apa ya lagi kok melas banget temen sakne ya iki ya Allah sing cilik iki lucu banget ya Allah.